سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حمد بالله صلوا على نبي محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي جعلنا من العائدين الفائزين وجعلنا من المذنبين المغفورين ومن التائبين المتقابلين ومن عباده الصالحين المتقين المهتدين والصلاة والسلام على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. قال الله تعالى في القرآن الكريم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء والضراء والكاذمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. وقال النبي المصطفى صلى الله عليه وسلم: من أحب أن يبسط له في رزقه وينسأ له في أثره فليصل رحمه. وفي الحديث: كل بني آدم خطاؤون وخير الخطائين التوابون أو كما قال. أما بعد، حضرة المحترمين ingkang minulya saha kula hormati, kula takzima kenugi kula taati saha kula dherekaken sedaya tausiah nasihat dawuh ugi pangandikanipun dumateng ngarsanipun para masayikh, para alim ulama, bapak-bapak kiai, wabil khusus saking jajaran suriah majlis wakil cabang Nahdlatul Ulama Kecamatan Bilangkenceng, ugi datang para kiai wonten ing Pulerejo sedaya ingkang minulya saha kula hormati. Pengurus Majelis Wakil Cabang Nahdlatul Ulama Pilangkenceng utaminipun saking jajaran tanfidiyah panjenengan Bapak Supangat Abdullah ingkang minulya saha kula hormati. Datang Bapak Kepala Desa, Kepala Dusun sedaya perangkat, Ketua RT RW, Lembaga Desa LPMD, BPD sedaya ugi ingkang milulya ingkang estu kawula hormati. Segenap jamaah Bapak Ibu sekalian, baik saking Pulerejo atau mungkin saking Tanggi Dusun ingkang sami rawuh sedaya ingkang milulya ingkang estu kawula hormati. Wonten ing kesempatan dalu mangke monggo sepetawis saderengipun kula kathah matur dhateng arsa panjenengan sedaya sareng-sareng panjenengan sami kawula dherekaken manengku pujo-pujiastawa punjukaken raos syukur
kunjuk ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Dini menopo atas curahan nikmah hidayah so taufikipun Allah kanyatan ngantos dalu niki kita dikersakno pinaringan panjang yuswa, diparingi sehat wal afiyah lahir ugi batin, diparingi kesempatan niku saged kumpul kempal manunggal dateng lokasi musola sohalaman dalemipun Bapak Saki Muhtarom ingkang sarang-sarang ngawontenaken acara bersama dalam rangka halalun bihalalin wontening bulan lan taun menika. Mugi-mugi kanthi wontenipun acara halal bihalal ingkang dipun wontenaken dalu menika mangke saged dados sugesti pendorong kita tambah sregep ibadah, tambah rajin sholat jamaah, tambah sregep nindakno perintah Allah sunnah Rasulullah, ing akhiripun kita kantuk ridan Allah syafaatin Nabi selamat saking pulih ngantos binjang teng alamul akhirah. Allahumma amin. Ingkang selajengipun terbangi gak mari maju. Terbangi gak enek sing maju. Gak enek ya wis selawatan biasa mohon nggih. Ingkang selajengipun monggo kita sareng-sareng ngetingalaken raos tresna, rasa seneng, demen, mahabbah, cinta dhateng arsa dalem Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Tandane seneng Nabi napa wa min alamatil mahabbah ila hadrati Rasulullah Muhammadin sallallahu alaihi wasallam kasratu sholati ma'as salam ila hadrati. Dawi ba'dul ulama setengah saking tanda-tandane lek MBC pilang kenceng ranting pulih NU niki seneng Nabi ya petel maca selawat salam diatur nang ngersane Kanjeng Nabi. Kula monggo sareng-sareng. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi sholli wa sallim da iman alhamada sholli wa sallim da iman alhamada wal ali wal asha bi man qad wahada wal ali wal asha bi man qad wahada. Monggo salli iman alhamada salli wa salim da iman Allah wal ali wal asha bi man qad wal ali wal asha bi man qad. Monggo bapak ibu niat patos ilmu, monggo Kang Mas Bayu niat patos ilmu, karben gesang kita leres boten klintu, karben gesang kita selamat boten klintu. Salih iman alhamada salih iman alhamada wal ali wal asha bi man qad wal ali wal asha bi man qad. Monggo kanca santri rutin gone ngaji, monggo kanca santri sami sregep pengaji, karben bisa ngerti bring ilmu agami kanggo sangune urip selamat tumeka pati. Sholli iman alhamada sholli iman alhamada wal ali wal asha bi man qad
wal ali wal ashabi mangkot sallu ala nabi Muhammad. Muga-muga ari kompake muslimat, kompake fatayat, kompake konso ansor, kompake NU, kompake jamaah pulis doyo maca selawat niku wau dadi timbul kathah barokah. Allahumma barokah pisan nun sewu Pak, nggih, banget. Kula iki mengaturke mawon. Ki pedhumane wong NU ngeten iki, nggih. Wong kula iki pengurus wilayah NU lak nggih nun sewu. Pedhumane wong NU kenek napa to? Pendak-pendak kumpul untuk pengajian ngendi mawon apa acara judulnya gak masalah mesti maca selawat. Niki mergo nuhoni wasiate Nabi. Zayyinu majalisakum bisolati alayya fa inna solatakum alayya nurun lakum yaumal qiyamah. Hiasilah tempat-tempat duduk muri kalau kita lenggah sareng lenggah bareng ngeten iki nggon lungguh bareng iku Nabi pesen wacane selawat atur ngarsane ingsun. Endi ana nggon lungguh bareng cik iku pengajian apa wae katik ing kono diwacane selawat kunjuk ngarsane Nabi fa inna salatakum alayya nurun lakum yaumal qiyamah. Besok mben wong pulih sing do teko niki termasuk sing urung teko muga undur nggih insyaallah diparingi nuripun selawat manggone teng pundi yaumal qiyamah khususe nalika kita badhe budan yang swarga. Kuwi ana persyaratan sing sapa munggah swarga mesti nglewati jembatan Shiratal Mustaqim. Mongko Shiratal Mustaqim niku nate Pak Sunarto kula didhawuhi mbah kula. Wong Shiratal Mustaqim gedene mung serambut. Wong niku jek mobat mabit landhepe pitung pinyukur. Kula nu mikir ya ratu ta Bu nggih. Lah wong serambut monggo pinarak nggih. Cik ditambah mobat mabit kate landhepe pitung pinyukur ku lek wedhus pundi mbah kula tak tekoki. Lah nek wet piye mbah? Aku yo ora iso mikir. Lah nek mikir piye wong serambut, masyaallah. Lu jembatan kiren moneng niki lho. Upama diganti sak wit pelem niku lho, sak wit pelem. Isi toto gak usah loro. Ulon tembus setan wani nguwat wong pulih wedi. Wedine kepleset, pokoke sak wit pelem lho. Mung dawane sakmono. Lu sing jenenge Shiratal Mustaqim niku masyaallah. Dawane bainal masyriq ilal maghrib jagate tanpa sampai jagat. Lah nek ming serambut ki lewat kaya apa? Iya lek jembatan muneng niku, ngisore ku sik wedi lumpur. Lho ngriku niku dahono. Bangampak-ampak tanpa wagut ndoro ping jalan idi segara geni. Dik panas e tikel ping 70 karo genine LPG-ne wong awi. Wong Madiun masyaallah lek ngiwat yo napa untung kula sampeyan duwe tabungan selawat duwe simpenan selawat iki bedae Nabi dawuh ayo sapa nggih kaulane Allah umat Islam NU nduk kene pulih kena ngerjo sedoyo sing rajin baca selawat Nabi janji lil musalli alayya nurun ala sirat wa man kana ala sirat bin ahli nur lam yakun min ahli nar masyaallah. Iku kanggo sapa jamiah Nahdlatul Ulama cik muslimate fatayate ibnu EPPM Ansore sedaya jamaah Islam sing mulih sedaya sing rajin maca selawat besok nurun pikantuk nur utawi cahya cahya sing padange lampu niki teng pundi manggone alas sirati teng dhuwure wat Shiratal Mustaqim niki penak sing sapa sok mangkono entuk cahyaning selawat senter nggih lampu sing dumadi teko selawat Nabi jo lam yakun min ahli nar wong iku slamet gak dadi gulungane ahli neraka mas yo dosane mikul ngindit ngindong kempit insyaallah lho ora enak to tapi dikei selawat lampu niku lho Pak disenteri lampu selawat amblas ditambah syafaat belum dadi ahli swargane Gusti Allah. Allahumma iku lho enake maca so mangkane ayo sing sregep selawatan bentuk kaya ngoten Allahumma amin. Dumateng Bapak Kepala Desa sedaya perangkatipun ponco sedaya para kiai-kiai terutama yang tergabung dalam kepengurusan Nahdlatul Ulama di tingkat ranting bule di tingkat MPC Kenongorjo Pilanggenceng ya Kenongorjo Pilanggenceng dan segenap warga kaum muslimin semua dengan sami hadir
terutama yang tergabung kepanitiaan Pak Sagi Muhtarom selaku Sohibul Wali Sohibul Bait, ugi datang pembawa acara, kula sangat ngaturakan matur sakingipun kanthi kula dongakno jazakumullah ahsanal jaza wa jazakumullahu khairan katsira Allahumma amin. Para rawuh ingkang minulya nuwun sewu Pak banget nggih. Ngaji pun ini lek tak hitung-hitung lek tak cocok nombe NU jan wis plek. Sebab napa? Mergo rata-rata kiai NU iku pondok pesantren ngendi mawon iku lek mulai ngaji lek rak malam Rebu ya dina Rebu. Lah ngoten nggih. Rata-rata pondok ngendi mawon, Pak? Cik sing dukune Magetan Madiun cik nduk ngawi ngene Gus Taufik ngene Gus Wasik kabeh rata-rata sepakate iku kiai NU lek arep miwiti ngaji kitab napa mawon lek gak malam Rebo ya dina rego napa ana dasare yaumul arbi'ai nurun dina Rebo iku dina sing padhang mulane wingi gak ana lampu syuting teng riku sik Selasa iki gandeng Rebo ya manggon nang kono ketok sumlorot lumane dina padhang. Kenapa sih kok dina padhang niki lho saiki santri iki kritik-kritik Pak banget nggih josah saiki kritis-kritis lek dikandani kadang sik tekok meneh kene apa lek Mbah Dik Rebo dikandani dina padhang jawab e nun sewu anane te kitab ta'limul muta'allim kitab eno niki diterangno yaumul arbi'a nur dina buku padhang kok cinar pas sejarah kuno biyen saya Pak Ura anane Rebo dianggep dina padhang ku sabab nalika jagat iki digemblar sepisanan digawe sepisanan dina Rebo iku Allah gawe khalaqallahu syamsa wal qamar wan nujum yaumal arbi'an kitab NU jadi kitab sabiat pinggire kitab majalisaniyah sarai arba'in nawawiyah kula lek kitab tak kumpit mutrah kula niku jenenge suya NU dadi sekelane nggih ngoten niku dene kok petuk campur sari tapi gunung ora mung selingan ngoten mawon insyaallah ngene iki lha niki teng kita busabya diterangno anane Rebo padang mergo cinare ta dumadine srengenge lintang bulan kabeh biyen dina Rebo. Lah nek Selasa mawawan khalaqul dab yauma Selasa nek Selasa biyen citane dina dumadine raja kaya sak donya bebek pitik mirip-mirip kebo sapi kabeh dumadi Selasa. Mulane wong nggon ku nek tuku sapi tak kon Selasa wagi, Selasa tirone sapi wetone sapi, wagi pasar padangan ngene kuwi dinane wagi mulane tak kon golek Selasa, wagi ra pun genah to. Sisa tirone sapi wagi pasare sapi. Lah nek iki rak pasare rak jempol apa legi to nggih. Ya golek Selasa legi pokok monggo. Selasa. Selasa tirone sapi wetone kebo sapi kabeh digawe pertama Selasa lah wagi ngen kula pasar nek diitung Jawa ya genah lho Pak Selasa telu wagi papa tak pitu to pitu cekakan pitulunge Gusti Allah mergo le pitulung lem kuru dadi lemu slentiken mari slentikene garing dadi waras kuru dadi lemu majel dadi manak lho ngene mergo napa entuk pitulunge Gusti Allah diitung Jawa suku watu gajah buta suku watu tiba gajah wong pitu apa ana gajah kuru gak mencet bukane tebon rata-rata ya lemu to mulane hitungane Selasa wagi wong kulo sing ngitung ngapi iki nggih dadi nek Senin dadine gunung Pak Senin pertama Allah nggih gunung biyen mulakno sampai saiki biyen zaman nenek serial Pestri Merapi nggih niku mung Indosiar Pak banget mesti direk malam Senin mak lampir kenapa mergo sing ditakno Merapi Merapi dadine Senin takon malam Senin sampai bar ya Senin terus nanti tirone gunung Senin kok lale akad akad iku tirone bumi tirone langit langit bumi digawe akad mulane Kanjeng Nabi dawuh api-api wong bangun wi nek iso njupuk dina akad nandur nek iso ya njupuk akad nah Nabi le dawuh teng kitab Quratil Uyun Syekh Ibnu Yabul sing dawuh lewat hadis nggih yaumul akad yaumul bina'i wal ghors dina sing paling apik nggih bangun ki ngat nggih nandur yo ngat pun sewu mulane tiyang kene kula senengane ngat kliwon jemah pon bujati setu nyetel ngat kliwon ngadeg omah wi diomongi ya piye lah kenapa ngat kon ngat melok nabi nggih lah kliwon teng Jawa kliwon niku jere wong Jawa enak kiblat te manggon tengah. Lah wong nek tengah gayuh lur kidul ya genah to nggih. Tengah. Lah beda nek legi naga mangap nyang etan. Paing mangap nyang kidul. Pon ngalih ngulur wagi mangap nyang lor Pak banget. Lah nek tengah liwon mangap teng dhuwur piring mumbul dadi naga sari alhamdulillah. Ora ana sing ora genah wong kula sing itu. Sallallahu Muhammad.
Rebo niki dikek ngaji, muga-muga sing ngaji kabeh pikirane dikersakne padhang, sehingga sithik kata sithik kaji dadi gampang iso cumentel teng ati dadi ilmu sing manfaati lan barokahi. Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Katik rebune rebo paing ora hebat. Rebo ki pitu-pitu dadi pitulung, muga-muga pulirjo. Ditulungi kali Allah apa sing ditandur subur, sing dikulak bati, sing diusahakno berhasil tol gawa barokah, kreseke ditambah rasa kresek dadi luruh kantore ndang dadi. Allahumma Allahumma amin ya rabbal alamin. Apun genah ta. Lha mboten nggih bar pengajian nun sewu Pak Lurah, mergo dinane rebo gandengane lak paing. Paing ku songo, songo ku lintange Nahdlatul Nahdlatul Ulama. Lho engko songo kena dipilih kena apa? Mergo songo ku angka sing paling gedhe siji, tur paling elastis fleksibel, paling tahan uji. Angka 8 ketoke gedhe ning kempos lho yu. Ora percaya. Bedae cah pule tabrak wit pelem dadi angka pira peleke? Angka 8 to mleyotan. Lho iya, saiki ngekek rong kresek sok ben preyu mleyot to piye. Lho lek songo lah gak iso. Songo itu gede-gede ini angka. Apa ada saat dulu orang ada 10 pak, gede sangang puluh. Nah satu juga gede sangang atus. Mesora iso, paling gede songo. Orang yang sekedar gede ini berkualitas. Walu itu gede jadi kempas apa percaya. Lek urung diuji, itu ya meyakinkan. Ini harus diuji pindu malih pak. Walu pindu rak 16. Siji tambah 6 garek pitu. Diuji ping telu 4 likur. Loro tambah 4 garek 6. Diuji ping 4 telung puluh loro, telu tambah loro karek 5. Diuji ping 5 petang puluh, papa tambah kosong karek separuh. Pitu nek songo. Diuji pindo piro? 18. Siji tambah 8. Diuji ping telu 7 likur, loro tambah 7. Diuji ping 4 telung puluh 6, telu tambah 6. Diuji ping 5 45, papa tambah 5. Diuji ping 6 54, 5 tambah 4. Ping 7 swidak 6 tambah 3. Ping 8 70 loro tambah loro, ping 200 gak iso rubah ta wong NU litange sama ya utuh kaya ngoten nggih, dunya akhirah Allahumma berkualitas wong kosong. Mulane gulikane rebu paling ra ngeten iki ilang. Iki arang-arang dibakas tong dibakas kulo tukang petong dadi ya tak etange turang ngoten. Sallallahu Muhammad. Tak terus ke. Sing penting kumpul niat ngaji. Mergolek niat ngaji Masya Allah. Wong golek gelem ngaji mlakune wis diitung ganjaran. Lungguh plek guru ngaji akeh lungguh tok lho Bu. Niki teng kitab ya Tambihul Ghafilin Syekh Al-Faqih Abu Lais Samarqandi dawuhne lan hadis Nabi. Nggon lungguh iki termasuk nggon nggih nggon sing mubarok, nggon sing akeh barokah, nggon sing sae nggon pengajian iki. Nabi leng nek mastani al-majlisus shalih. Yukaffiru 70 alfi majlisin min majalisis su. Panggonan ngaji, panggonan api, nggon golek ilmu, nggon panggonan sing api. Panggonan ngaji sing api niku saged nebus 70.000 panggonan kemaksiatan. Lungokno. 70.000 nggon maksiat ditebus lungguh ngaji, ilang 70.000 kalah karo nggon lungguh pek pengajian. Insyaallah, Allahumma ulah nek pengajian teku wong 70.000 ambles kena dayane jungok nga. Lugu ngaji kok. Lah kok 70.000 sampean ngitung ora wis komet. 70.000 opo ae. Petan tok sing pira? Lho petane iki mesti ya. Lho nggih ta wingi pas akad pendak akad wingi lak resi kabeh manduryo ya. Ning nun sewu age bar salaman petan yo ngrasani ngalor. Ngrasani ngalor. Itu nak sing wong wedok petan mbek ngrasani iki nikmat. Nek wolarang te warung kopi ya karo ngrembug bature ya genah. Wis kula tak titeni aku wis padha rowe dek piye. Ya Allah, mulane tak umumno teng iki Pak Lurah, wong wedok-wedok aja seneng petan. Petan iku nuruti karepe setan. Dadine mesti entuk tuma to. Tuma iku bakal metu mulo petoko perang karo tanggane geger mek dulure, gara-gara bar dirasane didulne nak undubil. Lah sing enak didis mawon Pak Pangat. Nek didis iku ora nek kancane kok dhewean. Didis iku maknane introspeksi ngrayahi salahe dhewe. Nggih, metani salahe dhewe enggak usah kanca. Di introspeksi dosaku jioke salahku jioke gak usah aku ngrasani kancaku ndak mari gak rukun. Entuk-entukane rak mesti lingso to. Eling karo Allah Gusti sing Maha Kuwasa dicekak lingso rak teriku. Eling karo Gusti Allah sing Maha Kuwasa terus tobat dosane entek Allahumma. Ngaji sak
sebab tok niki nek ikhlas ganjarane ngungkuli wong salat sunat sewu rakaat. Padahal Jamiah Nahdlatul Ulama diinane poso niki Pak nggih, posone ming 29. Setu pendak setu malam makat mesti ra ping 29 to nggih? 29. Traweh to gak usah gutang, rutin gak tau gutang. 20 ping sesasi agek 600 pokoke dipotong siji mergo ming 29 garek entuk 580 ki sesasi. Lah witir 3 ping sesasi nek kumpit 90, lek dipotong sedina suwengi akhirnya kantun 87 rekaat, 87 tambah 5 80 600 swidak pitu rekaat ki sesasi muput kalah karo lugu sak jam pengajian. Jadi masyaallah ning nun sewu gon kuwi ana sing rada unik Pak banget. Traweh ki pinter, malam setu traweh, ahad traweh, senin traweh, malam selasa bles gak tau petuk sampai malam 27 tunggul nggo ambeng nang langgar sampai 27 walikur 29 riyoyo dadi ngguri telu ngarep telu ketoke ya buntu tapi tengah blong. Lah kene ya enek sing model ngene iki. Ya enek. Alhamdulillah enek ra apa-apa ta wis sunah kok nggih. Isik gelem tunggul wis alhamdulillah. Lho lek saiki no sampe. Nek wanci poso ngono masih ana sing lobong ana sing absen langgar jik ketok kebak, musala ketok kebak, masjid ketok belabar teko latar. Barang wis bare keterak dina akad riyoyo. Adem masep ketiban akad ilang jamaah prei sing darus Quran cara nggonku ngono mbok nek kene. Kene piye? Maju apa mundur jamaahe? Maju apa mundur? Masyaallah. Iku rata-rata kliru persepsi Pak banget, nggih. Wong Islam niku kadang over. Muni ngeten. Nak poso ki dimenke nduk. Dina becik ulan maghfirah rahmah nggih ulan barokah et kumpul dikumpul kita poso sayange sibuk nek teko sawal iku kok dinyek wis ora enek barokah kok tun rasah ngaji jamaah me apa ora ning barokah wis kotong masyaallah tek gak nek jamaah nomor loro ni arane abote jamaah wingi poso ala saiki berbedane apa wingi poso kok enteng sing male abot niki masalah ana makhluk Allah sing murang tata jenenge iblis. Iblis iku nalika wulan poso sesasi pun dibondo kalih malaikat Allah sehingga gak iso obah ganduli wong jamaah. Bareng diingi malam akad malam riyoyo sampai pas usume salat itu banget. Diterangno te kitab Durratun Nasihin setan iblis kuwabeh niku lek waktu salat itu waktu malam riyoyo takbiran piyambake gak tahan krungu swara takbir nisih ngalih teng pinggir se guru kulit cedek banyu adem nomor loro musyawarah sesuk balik nyang kulit iki sing enak metu etan apa metu kulon kuwi diruding nang kono setan butak gundul belange tak kandhani ha mulai bengi ki rungokno gobok wujawar kuping mulai nomor ibatmu wong sak pulih reja kenang reja ilang kenceng sing do nindak napa sok iling-iling bot-bot ini tidak ada bedanya Gusti direwangi ninggal dahar buku orang nyedek banyu toyo orang kerasa kumpul karo buju karo mula memper dusanya lebur di sepura ini Gusti ini awake enak kepenak mongko awake dikudu golek konco sok dijak njegul yang rokok kudune mula sesuk balik yang bilang kenceng golek ada orang pilih jayo digayah rayah janduli sekarang jamaah ben sepi langgari hilang jamaah sepi masjidnya kayak kuburan aja. Ya kemulung bawana mawalian suara ring iblis kang dedemitan leno-leno balik nyang Pulirejo gerayah-rayah sing jamaah spintek total resik nganti masjid sepi kaya kuburan wah leno pangendam wae ganduli sikir mentek jamaahmu remno mepatu jahit lambe sepi ndarus mentek sing ndarus prei kabeh jamaah ilang kabeh nggih mboten iya apa ora kalah karo gudane setan iku kalah nek mbek wong NU musuhe NU kalah ambek wong talilan kalah kalah wong tebiran yo kalah. Setan niku wis ketok tau matur Nabi, remuke lumpuh panas awake setan nek siji ana wae maca istighfar,
onok wong maca tahlil, onok wong maca takbir. Diceritakno zaman semanten Pak Sunarto, zaman mbah-mbah kula wonten ing negari Mataram. Nalika semanten perjurite mbahku diculo siji. Mergo mbah kula niku duwe mbah jenenge Nyai Ratu Suwidu. Ya Nyai Ratu Mas, ya Nyai Ratu Segoro Kidul kuwi mbah kula. Lho diomong ya iso guyu. Tak omongi ya. Mbah Retno Suwidu wae iku duwe dulur loro wedok siji rada stres. Iku putra raja pejajaran zaman semanten. Sing lanang loro siji Ciwanara loro Joko Suruh. Joko Suruh dikon dadi pakir ratu bapake gak kersa. Lono Broto tengah lastrik Mojokerto malih jeneng Raden Wijaya topo dadi air langga ngedek no negara Mojo pahit ngapal tong pakeme enek ora apal piye. Terus Mbah Wijaya niku run maturun rumane iku duwe anak akhir dadi ratu sing paling kondang Mojo pahit Prabu Kertobumi sing sinebut Prabu Hayamuruk duwe patih Gajah Mada. Kertobumi di anak wedok rungokne undi dari Mbah kula ora percaya. Kertobumi iki duwe anak wedok babagan jenenge pepet dirabi kali Mbah kula Iya Geng Pengging ya Bupati Handayaningrat Jawa Tengah kono. Mbah Pengging rabi dadi mantune Mbah Kertobumi niku duwe anak loro siji Mbah kula Ki Hasim ya Kebu Kenongo nomor loro Ki Kebu Kani. Putra mbahe ora apal piye. Kebu Kenongo jenenge Ki Hasim. Mbahne Mbah kula ya Hasim wonten iki modele nggih. Termasuk Hasim Asari keluarga Gusdur niku sami. Sami betul ku ya. Ki Hasim Kebu Kenongo niku cengkah mbek Demak Bintoro sehingga dipun nggih perjaya sing wedok melok nyusul sedok akhire Joko duwe anak siji jenenge Joko Krebet. Gandeng Pak Mbok wis mati diboyong budine nang ngene daerah Tingkir mulut jenak no Joko Tingkir. Lah Pak Dine kebukane guru senengane topo wae sampe saiki ilang sak rogo jiwane manggon teng pucuking Gunung Merapi. Mulo kirane pas Mbah Marijan pas sida Pak banget. Kulo tak tiri rono pilih Mbah Mbah Marijan gelundungi watu kaya ngono ya. Ya Allah. Joko Tingkir akhire lerjadi. Dirabi di mantu kale Mbah Sultan Trenggono. Mbah Trenggono Demak Bintoro putrane Syed Abdul Fatah Sultan Fatah Mbah Fatah iku anake Damarulan Mojo Pahit jeneng Wikramawardhana bapak kabeh Pak Mbah Fatah niku putrane Mbah Damarulan Wikramawardhana jeneng Raden Kisan Raden Hasan Cimbun Sultan Fatah di putra di putra jeneng Pangeran Trenggono ku siji Ratu Nyawa loro Sedo Lepen telu Pati Yunus papat kathah putrane Mbah Trenggono di anak wedok Mbah Ratu Pambayun jeneng dhewe semangkin dinikah Mbah kula Joko Tingkir duwe anak Mbah kula Ki Hasim ya Pangeran Benowo. Mbah Pangeran Benowo duwe anak Ki Abdul Jabbar Pangeran Sumayuda sukula teng Tuban jujukan lajeng putra Mbah Pangeran Jumali Tuyuan teng Lasem Mbah kula Ki Elmunta Ki Elmudin lajeng Mbah kula Ki Hasim Ki Hasan Munawi Kiai Suraji Ki Usman bapak kula nuli kula dadi bateh kabeh pasamu piye apal sampeyan ora ngarah apal wong pakme ora duwe kok apal. Ya, Mataram ku tau dirusak kalih anak buah Mbah kula Ratu Kidul. Kula arep basa wingi teng Tulung Agung niliki mbahe teng rika kok piye. Ya Allah, duwe perjurit iblis jenenge Nyai Danyang Lulupe. Tau krungu mrene. Kuwi ratune Demit Segara Kidul kuwi, bapake Mbah kuwi. Ya Allah. Jenenge Danyang Lulupe. Danyang Lulupe iki mayal nakale gak karuan teng Mataram rusak, Pak. Walah anggere setengah loro begin jerit akeh sedo krungu keplenger bacot mati. Sultan Mataram bingung, akhirnya bingung perjurit gak ana sing ngatasi. Akhirnya waline Allah teko pati sing jenenge Syekh Ridho Syekh Jangkung ya Saridin murid Kanjeng Sunan Kali Jogo. Kakang Jangkung dalem Kanjeng Sultan. Iki kepiye malah ana kedadian sing kaya ngene Mataram ketak pendung dedet kelimengan. Sebab pakartine Dayang Lupi sing urang tata teko Sora Kidul. Purbawasisa Kakang Jangkung tak pasrahke kecekel lurane Dayang Lupe kula sagah dari katenan lirasaku wong niku kula rakyat Mataram wajib bela negara bar tahajud Mbah Saridin wali nyegat Dayang Lupe metu kok kidul kemerusuk masyaallah wo iki Dayang Lupe ora bali kandangmu ketiban asma Allah mesti lebur to ketiban asma Allah ora ketiban jabaran Saridin gak asma Allah langsung serban diangkat Allahu Akbar Allahu Akbar Allahu Akbar tur melayu balik sekali kok tur sing cerita ketoprak pati Sri Kencana mulane tur aku Sallallahu Muhammad setengah sepuluh kecil kuat ya
sang soyo dalwar rasa pyur kang lintang bedap tis tisunyo seprapating wengi nek setengah ya kurang akeh lumerang gandaning pus pito surem sorote tanpa adang pratondo jam setengah sepuluh punjul rong menit diterus mengajak leren temeka sak mene terus pola ren terus sopo leren nek terus tak ombenane eling guruane garing lho. Alhamdulillah tak terus nih mulo do kendule jamaah do preleh yasin talil kodo tadarusan macet mergo kalah karo gudane mulane monggo Syawal bulan peningkatan ojo tambah kenduti training sesasi wingi latihan traweh latihan jamaah kok mantun yadin malah prei dikencengi leh jamaah sholat nopo masalahe mergeli aneh-aneh halal bihalal niki lak ketok halal bihalal terjadi mergo menungso iku gak iso uwal ketok kleru gak uwal tekok dosa baik sing menyangkut antar kemanusiaan atau sing langsung ibadah mahdoh dateng arsanipun Allah subhanahu wa ta'ala dusane kare Allah ke yo gak tau gak terutama di bidang poso ngene kula akeh wong wedok-wedok sing urung iso nyaur utang kene piye kabare lho tenan to nek utang basi ngene iki ya dipikir bendak rebu mbok iso utang poso ora patek sing lagi gak ketara lho nggih to nggih tapi ya disaur ibu nggih cara nyaur penak wong Islam ku luwes kok ndutang sak minggu upamane kepethuk Senin niat ingsun poso nyaur utang Ramadan mbek karo poso dina Senin. Entuk loro to. Wajibe gugur sunate nyantol. Apa meneh nek iso, Syawal nyicil wong 6 dina. Ora usah kudu rut 6 dina gak. Sing penting sesasi poso entuk sesasi Syawal entuk 6 dina. Mantun riyadin kok sik do riyayan, mantun kupatan lagi mulai nyarutang. Senin, Kamis, Senin, Kamis, Senin, Kamis. Telung Senin telung Kamis beres cik-cik karo tambah entuk sunate poso sasi Syawal. Niating sun poso nyaur utang Ramadan karu Senin karu Kamis karu Syawal beres. Oleh Syawal oleh Kamis oleh Senin cik iso nyaur tening utange sauri sik aja sepusate niatin niatis nyaur utang sik tinggiokno sik agek sunate tiba ke keri dadi iso genah utange bot dicik tambah premi untuk THR alhamdulillah lo genah to NU paling luwes dewi kok penak tenan ora guyon wis tak teruske kata miskomunikasi hubungan kita karo Allah dianggen kula muga-muga pilang kenceng khususe pule mboten enten wong gonku jenenge masalah salat iki yang ngono masyaallah ora jamaah lah nek genep jek alhamdulillah wis ora jamaah kula kadang-kadang ya susah. Lho gak sero pangate. Tahlil rajin mati kula ayeme. Jenenge leh yasinan rajin ayem mung anggota kula niku nggih sak dusun niku Pak Narto nggih. Iku 337 anggota ibu muslimat sak tahlil niku sak rombongan. Sampai 6 tahun 7 tahun agek teko puter gelang arisan. Masyaallah. Lek agek mangkat jan koyo tandur mlaku kae. Lek selungguh koyo tandur gemadung ketok ijo kabeh halah teng ati jan marem. Ning aku yo esuk ora krasa kok bar subuh grek ngoten. Wong kelek salate ora patek totoe apa iya. Bar kok sawah aku mampir. Assalamualaikum. Manusan. King pundi Mbah Atik dungare niki? Hasilku reget ya arek golek padasan. Tak cek. Enten Pak Tewingking, tak delok ya enek tenan ra bujuk kok. Boso tak inguk, masyaallah lah sumpet iki nong dito ya ya. Wis ra enek. Lho ngono iku jengking garing lumut sisan. Tak tekok ila kok garing yo jengking kene banyune. Nuwun sewu Mbah, kula nembe prai patang sasi subhanallah. Nembe prai kok patang sasi apa umum? Kitab NU Syafi'i iki rata-rata aksar paling kata ya 15 dina sesuk yo mantun subuh maca sing apik ya. Tak terkenang pu. Tak obonge tak periksa nang dokter kandungan Mas Waryo engko ben operasi diperiksa kok patang sasi gak barbar iki lak yo gak beres. Kula mboten sakit napa-napa Mbah. Lah kok gak salat? Entosi bar panen sing wingking niku lho masyaallah. Sholat tak ngerti bar panen wingking subhanallah ya Rabbi bil
Mustafa balik maka sidana wafir lana mamadho ya wasial karohmi maga ya Rabbi bil Mustafa balik maka sitana wafir lana mamadho ya wasial karohmi hayo podo sholat kanggo gayuh urip nikmat pitulas rakaat jamaahe ojo telat ya Rabbi bil Mustafa balik makom sitana wafir lana mamadho ya wasial karohmi wes nyoto sholat saka agomo wes nyoto sholat kunci nesu warga yen ajekso late gemah ripah ing rezekine yen rusak sholate rezeki seret angel dalane Allah shallallahu Muhammad nek dosane kali Allah wis kata sangat ayo sholate jamaah iku diupeni. Sebab Nabi Dawud cetha lewat sahabat lewat Syekh Utsman bin Hasan bin Syakir Al-Khaubari kita penu nggih Durratun Nasihin sing nyusun Syekh Utsman bin Hasan Ibnu Syakir Al-Khaubari. Sing sapa wong NU ne bilang kenceng pulih rejo sedaya musibat fatate Ibnu Ebebelonis Ansor pisan. Rajin salat jamaah lima waktu dipenke masih gak poso lah, tetep jamaah. Siji nduk dunya niki entuk hasil la yusibuhu fakrun fid dunya nang dunya. Gak kenek fakir. Rezekine sithik niku ya barokah akeh malah maedahi Allahumma. Amin. Masyaallah, tenan. Kula niku ngecekno kadis iki seplek niku Pak Pangkat niku teng Mekah. Mulai jenengan sing mantun haji nek apa cek piyambak. Mudun tekok gene pesawat diikut Saudi Airlines atau Garuda Airlines. Mudune ndek meneh King Abdul Aziz Bandara Jeddah sing kloter akhir. Niku numpak bis sak tas kopere sak rombongan 45 wong, kula ketua rombongan waktu niku masyaallah. Nguwasi kanan kiri gak ana apa-apa blas. Mbako yo ora ana, semangka tandur wis gak ana blas. Tegal ya ora ana, enek watu pasir gunung sampai sekitar tengah jam teng bis. Ratusan kilo kosong gak napa-napa. Jeddah Mekah, Mekah Madinah 477 kilo ya gak ana apa-apa. Lho, kula tak delok jamaah ki barokah lak ketok teng niku. Masyaallah Pak banget. Ora tumon kula wong sak Jeddah Mekah Madinah sing melarat gak tumon. Oh, masa ana hotel bapak pisan. Mbok sing teng dhuwur gunung nang ngisor kabeh hotel. Lugu sing melarat sing endi dadak kula nu gak ngertine alhamdulillah dijak kanca Ponorogo supire hotel. Mbah mengke lek kersa kula jak medal-medal ben ngertos lingkungan iki. Ha matur nuwun Mas aku. Matur ing Masjidil Haram kula ngisa dijak metu-metu masyaallah tidur ning ila Pak. Mbah omah daerah sing paling sederhana nggih blok mriki tak deluk paling sederhana. Gedine pira 6 pengeret 10 bantal sap loro tingkat lantai 2. Sik nganggo asing isore gak cuma keramik Pak Sunarto, marmer cik marmer Itali, masyaallah.
sing paling melarat. Lah wong gurku sekecamatan ning sugih lah ora kuat tuku marmer Itali, ki sing paling sugih. Dadi tak bandingno kere-kerene wong Mekah sugih-sugih wong gonku tenan. Masyaallah. Kok iso ngono? Mergo wong kono ki pepel jamaah. Lah sing wasik meneh ku adzan lak bareng. Ora ana model kaya gonku. Langgar papat diwi-diwi ayala salah cek asyhadu an la ilaha illallah nek jauh ngantek semrawut lho lek ngriku enggak sak negara adzan bareng beng enggak ana kacek sithik begitu satu adzan bareng beng dadi jawabe sekali tuntas sebab apa kok ngono tak terangno keri ngimami yo bareng mergo cara kono kuwi lek iso bareng adzan kuwi sing tukang adzan dibayar. Sing imami ya dibayar mulane iso bareng mergo ana gajiane. Jajal pule mbok bayar. Dikandani ora percaya. Lho sing tukang adzan niku 15 500 rial lho. Sing 500 rial niku dhuwit kene 4,5 juta. Lah sing tukang imami 2,500 rial 7,5 juta. Lah jajal kiyaine pule kaya 7,5 ora ngarit ya ora apa-apa to tengok nang imaman kono anggar pe salat beres. Sing marahi mergo ora ono sing bayar. Dari sak penake to bar ngare tadan, bar ngedhe ngerek pari ya langsung imami ya dewi-dewi to akhire sing jawab sing bingung. Nah. Adzan bareng jamaah masih di kampung ndi mawon. Gak ono mriko musala, gak ono langgar, ono masjid kabeh, cuma masjid punya status ono sing jamek nggo Jumatan, ono sing sekedar nggih salat mangan tutok. Ning ora tau kotong. Subuh adem sep masyaallah teko latar. Duhur pawanas 40 derajat, ya teko latar. Meneh Masjidil Haram saiki wis direnovasi, Pak nggih. Pasar sing dibongkari, hotel bongkar saiki dadi kurang luwih nggih. Masjidil Haram iku ambane 1200 meter persegi, Pak. 1200 meter persegi Masjid Mekah niku. 5 sap, ngono iku lho jam 09.30 budal Jumatan di abene gak entuk nggon. 5 sap lho. 1200 meter persegi. Lu ngono 09.30 kok wis gak entuk nggon. Masyaallah, entuk pinggir lawang. Jam 10 nduk latar, 11.30 latar. Anggonku masjid ras mu 20.30 ras gek budal jero cek kontong blong. Lah kene piye kabar? Lah mulane pari do dicekiken lu gurune diceki leher apa karo kuwi. Wong ya setengah menteng setengah gabuk modele ngene iki dadi diceki kabeh. Gara-gara jamaah yang belit-belit males-males iki. Masyaallah, ayo jamaah dikompake. Ya Allah, sing sopeto jamaah nang dunyane siji rezeki dikei sumber dalan sing genah tur khasile barokah iso ngisori 5 kresek gabah ki barokatul ad undang dadi megah Allahumma Allahumma amin lu genah ta niki sing nomor loro anane kula menekankan ngajak-ajak tenjenengan mantun yatin aja ninggal jamaah salat niku napa perkara ngelingono nek uripe tengene pule niki mboten dangu punya kontrak variatif sing mboten sami. Nggih, grafiki mboten padha kontrak umur niki. Enek sing kersane Allah teng puli umur 70 sedo. Ana sing swidak pun sedo. Ha saiki itungen nek wis poso pendak poso iki hitungan setahun. Nek hitung setahun umure kula sampeyan iki sudo apa bu? Tambah? Tambah apa sudo? Sudo, sudo setahun karek. Delok, nek sing kitrok kontrak 70 kalong setahun kan sing swidak 9. Saiki umure wis widak 8 punjul 11 wulan 17 dina 3 dina ngkas innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dal nyang ndi wis ra iso mubah. Ayo. Lah mulane ayo toto-toto nggih didandani awake, direhab kesalahan dosa lupute teng Allah, jamaah ditertibke. Napa masalahe? Janji Nabi. Ayo sapa wong NU? Sapa ibu muslimat Fatayat Kaca Ibnu IPPNU Ansor sisan. Sing rajin sholat jamaah besok yarfa'ullahu anhu adzabal qabri lek dikersakno sedo sak mongso-mongso pejah sak wayah-wayah sedo tumiba mulya pejah tumiba husnil khotimah du alam barzah diilangi yarfa'u bakal ngilangi sapa Allah Subhanahu anhu saking wong sing jamaah adzabal qabri ing siksane kubur diilangi Allahumma. Ayo pengumuman nek pengen gak disiksa teng alam kubur ya jamaah e ojo pedhot setelah Roma tu diteruske dikebaki langgar masjid e ben ketok syiare ben genah rezekine ben husnul khotimah ing pungkasane Allahumma ngeling ngono nek kabeh do bakal situ nek wis mati ra nggawa apa-apa
bondo ora katut, sawah ora tiga, gabah ora tiga, masya Allah. Urip iku iki tembang maca pat papangat jenenge pucung sing nyusun Mbah kula Sunan Giri. Dadi kandhani ya. Sunan Giri iki putra Maulana Ishak rumane. Jenenge kata asmane Sunan Giri Raden Paku Prabu Satmata Joko Satmudra ya Syekh Aku Yakin dipundhut mantu ale Mbah kula jenenge Sunan Ngampel. Mbah Sunan Ngampel putra wedok ra sekawan. Oh, ana ne. Entah mbah ya piye. Sekawan siji Nyai Syariah dinikah Mbah Sunan Kudus. Dewi Murtosimah digaro Mbah Giri, Murtosiah digaro Mbah Sunan Kalijaga lajeng Dewi Asikah dirabi Mbah kula Sultan Abdul Fatah. Luwak bali rono ta nggih. Lah niki Mbah Giri nyusun tembang pucung maca pat ngelingno nek sang mati ora nggo bondo dunya. Masyaallah. Urip iku ibarate wong lumaku urip dibanding mlaku bu ngalor ngidul ngetan njut bali kula teko tengah drop nek gak asam urat yo kolesterol nek gak ngono yo darah tinggi brek saiki cepet ora karuan mampir puleret jo yen wis budal nang kuburan gak bisa bali ora iso bali wis ora di opo-opo lemah nyawa ora gelem rukun sangune mung iman lala ku tomo anjraing puspitorum kasiliring samirono omre om sekal gadung ku ngas gandanyo ucap kacarya tuara kroso jam 10 kurang 10 menit ora apa-apa ta terus ke nggih lali kita sangune mong iman lala ku tomo eling sak niki lek kula sampean dosa sangune ora nggo apa-apa kudu nggawa iman lakon sing apik contoh lakon apik salatku pokoke secara sosial kemasyarakatan. Nah, gak cukup sholat tok. Lindi dosa sosial maksudnya dosa kalih padha-padha menungso ya kudu njaluk ngepura sebab Allah urung bakal ngepura. Dosane sapa kaulane sing duwe dosa urung njuk sepura karo sing digawe salah. Ngono sewu Pak banget. Mula pas dina Id keinginane nika, waktu sugeng Kanjeng Nabi kita Muhammadin sallallahu alaihi wasallam niku nate malaikat Jibril niku matur Nabi ngeten Kanjeng Nabi. Lek kula dengan kula ndonga napa jenengan kersa ngamini Kanjeng Nabi. Insyaallah aku gelem ngamini Jibril. Lah lek ngoten kula tak ndonga jenengan amini nggih ping 3 dungane. Ya Allah, ampun jenengan tampa poso lan ngibadahi umat Islam ngendi daleme ora pandang. Umat Islam sing ora kersa njuk sepura dosa kale wong tuwa lorone. Amin Nabi ngoten. Ya Allah, ampun jenengan tampi ngibadah poso lan sedoyo ngibadahi umat Islam sing ora kersa bojo lanang wedok gelem pura ing ngapura. Amin Kanjeng Nabi ngamini. Ya Allah, ampun jenengan paring ketompo sampeyan jenengan tampi ya Allah. Ngibadah poso sak ngibadah liya-liyane kanggo sapa sing ora gelem pura ing ngapura karo kanca tangga kiwa tengene. Diamini nek mbek Nabi. Lah lek sampe kula sampean gajuk sepura pokoke diamini nggih. Lah drah posone gak ketompo naudzubillah min
mulane perlu direnovasi dengan sistem dengan halal bi niki. Halal bihalal iku bahasane Arab, Bu. Asli disilih wong Madiun, kesuwen le nyilih ora dibalik rono, kono yo gak tau tekok sisa dadi wis bacut nang kene wae gak balik rono. Iya ta? Pribumisasi iki jenenge. Ya Allah. Dugone Arab ora kok jeta di Abu Dhabi, di Riyadh, di Mekah ora ono istilah halal bihalal mboten kangge. Bahasane Arab sing duwe asline, tapi sing agem tiyang Indonesia khususnya Jawa Timur Madiun gen kula. Nah, mulane mergo bahasa Arab mlaku teng Jawa Pak Pangat iki terjadi beda-beda le ngonekno. Lek sing piye rada genah yo halal bihalal, sing kulino nang madrasah le enggak halal bi halal. Enek meh sing singkat meh lal balal. Malah wong guruku sing jelenik meh jaluk balal. Piye kok ngene ya? Lek cara Inggris sing regulation apologies at Idul Fitri first. Paham? Aku bahasa Inggris yo cekelan ku piye. Sing regulation apologies at Idul Fitri first. Waktu kula tak pesuruan Pak banget. Iki kalih ngajar niku mboten wajib bahasa Arab Inggris 3 hari dengan bahasa Arab 3 hari bahasa Inggris koyo gontor, masyaallah. Kula ya wis-wis wae waktu niku. Barang mulih teko omah rene kancane omong Inggris. Petuk lek man wis nyonjo pira lek? Wis mbok kok siram turung mbakomu biar Inggris kula entek resik wis gak apa-apa. Lho perkara perkara bahasa niku lak faktor lingkungan pengaruhi. Masih gak iso corok nggih, Madura sementok Madura rong taun pinter basa Madura. Masih gak iso Indonesia gak tau sekolah blas gak nggih karo huruf nang Jakarta. Padahal bahasa Indonesia pinter. Pasti gak iso Inggris teng Jepang, teng Inggris ya, teng ini London, Amerika, pinter Inggris mergo lingkungan. Mas yo pinter lah teng Mekah bahasa Inggris, bahasa Arab, mulih ndok gone Madiun yo malah neh wis nyonjo pira yem yo padha ilang arepe. Tadi lah nggih. Kula waktu teng gede pesuruan ke Faisal di Inggris lagi wit nggih. Ida jail dino cuma kula mundur Pak Sunarto mergo apa eman-eman Quran kula. Sebab wong Inggris gak iso maca ro Pak Bang. Ora ana Inggris basa ro fase. Lele iki tak turuti Quran bujat Fatihah ora fase ngimami ora sah. Hari bang ngono ora Inggris Inggrisan karek kuncine tok ya ben kono aku. Lah kunci Inggris kuwi? Ya Allah. Ora iso Inggris muni ro. Lele enek ana Inggris kok muni ro sik fase berarti Inggris Jawa. Kula diulang teng aliyah ben tumara walah Inggris Jawa. Asi tak rungokne teng kaset ya cuma lho ben yo kuwi cuma lho. Cu cuma lho kaya R kaya L. Lah nek iki tak ki maca Quran bubrat didungakno tili ana kuburane. Lho aturane rak ngono lah mulane ajeng nika ajeng riyo wabeh kudu teng kene kuburan gawa kembang tili-tili masuk. Kenapa? Njuk no sepuro dosa wong tuane teng Allah yo awake dhewe sepuro mek wong tuwa. Masyaallah wis mati ngoten aturane NU. Es. Lek wis bar wong tok kompet bojo lanang wedok pake mbek bu salaman. Mergo ngene kula nek sing unik apa? Kon salaman gak gelem telung tahun gak teko, lho kok di anak loro iki carane piye? Ya Allah. Carane salaman. Nabi lak wis dawuh to. Mamin muslimaini yaltaqiyani wa yatasafahani illa ghufira lahumma qabla ayyatafarraqo. Tasniah dawuh. Ora ana Islam loro lanang podo lanang wedok podo wedok ketemu jut gelem salaman urung sampai udar tangane le salaman dosane wong loro mesti disepuro kali Gusti Allah karo bok wedok pak sik dhewe nggih kali pak lanang bu sik dhewe carane ngeten aturane le salaman bapak ibu salaman anak sing cilik-cilik ngoten niku dicek baris ndok ngarepe ben roh bapak ibu rukun ben atine anakku ayem sebab le anak iki atine ayem bapak banget belajar tenang, support psikologi ya, dorongan psikologi prestasi ini bagus, tapi diwale masih pinter anakmu, nilai ini walau songo mau nih, ya, IQ ini bagus, tingkat intelijennya hebat, tapi mergowong tuane gak gelem rukun bubrah, contohnya canggonku, diomong oleh guru ini sesuk lecong, kalau mau berangkat izin ya sama bapak, izin sama ibu minta doa supaya lancar belajar tenang, mau kelas CSD. Ar pamit bapaknya keliarit karo ngamuk-ngamuk. Terus toh serempet kupingmu pedot. Asing wedok go irus colok mripatmu butuh citok.
Lah anak gak melayu apa piye wedi terus karo sarit. Teko sekolahan mengkurep teng bangku. Diulang belas gak nyentel. Masyaallah. Mikir arit ki kok sido nyrempet kuping kan jut pedot jut nek ndondomi piye ya carane. Mikir nek irus kiku nyolok mripate pakku kare sasisi nek ngeker karo ngerek pari pilek ngedos pari karo to singkle aja. Lha teko omah iku mlebu kamar jebet lawang pintu tutup tas dikurepi mbek nangis brebes putus harapan. Lho iki penting. Makane diketokno karep anak awake dhewe rukun penak. Akhire anake karep mengkup didodok ibuke. Cong tangi cong mam bingung. Aduh bingung hatiku sedih sekali tiada ketentraman dalam rumah ini ayah ibu bertengkar kepru-kepruan kursi aja tiada yang mengalah semua membela diri hingga aku kena marah tak diperhatikan lagi tiada lagi harapan hidupku di masa depan putus asa kan bingung aduh bingung hatiku sedih sekali tiada ketentraman dalam rumah ini ayah ibu kepruan ayah ibu bertengkar kepru-kepruan kursi jajari masya Allah bubrah poin ini rong puluh saing seman dusane kalong rong puluh lo tak umum kita gini pulirjo nak usbar bodoh ini ngonek gudur kundur komah diwi-diwi nge salam menayo pak gulik rong puluh saing seman alhamdulillah rukun ganjaran tambah duso kalong rong puluh per saing seman lelek suwi sepeng sepuluh rong atus alhamdulillah asih wedok mesem si lanang seneng manisnya madu tak semanis senyummu talat talat tat tararararar barang dilem kayak madu nek nyekeli tambah buah kok cet nyet iki 40 nilai ini sanyetan ora guyon wa idza akhadha bi yadiya nabi dawe kataballahu lahu arba'ina hasanah wa maha anu arba'ina syahya lek nyalami mbek karo nyekel nyet ngeteni 40 mijet 40 mulane golek bar pengajian mijet 40 80 120 lho ra enak to nggih karo mijet mbek karo muni halusnya sutra tak sehalus kulitmu engkau lah sayang pelitanya hidupku tat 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 dadadadang ya Allah enak wis karo nyanyi dosa kalong 40 sak nyetan 40 ganjaran tambah ping 10 400 lho ora piye genahe ngene iki lek rukun gak penak piye halal bihalal masyaallah mengsem 20 mijet 40 nek turu bareng setunggal sekamar 120 mulane wong gonku sing do turu warung sing do prai papa ngatenan maune tak omongi kang sampean rugi lho 120 suwengi mbek wedok masa pak iki lho kadise aku nggih lagen telung dina pamit sing di warung lek arep balik lek golek 120 aku mulih ya subhanallah teko masih wedok yang ngono ya Allah petualik kula teng galengan sawah maturun mbah dek dalu pak ira nang dindi 120-an kalih kula ya Allah ya rukun diganjar enak ele halal bihalal masyaallah mongko sak warga pak lurah keluarga iku cagake negara al usrah imadul bilad nek sak warga rukun sak warga rukun sak warga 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 rukun sak RT rukun tentrem sak RT siji rukun kabeh ruk RT loro rukun kabeh sak RW rukun kabeh sak RW dadi sak desa rukun sak negara baldah thayyibah warabun rukun kok keluarga keluarga dhisik mulo PKK diatur koyo ngene iki nggih ben rukun masyaallah lah nek ana sing kleru aja terus sing bener iku kumalungkung sing kliru ndang juk sepura sing bener gelem paring banga jenenge wong iki pengapesane duwe kabeh kok Pak. Pengumuman pengapesane wong wedok. Doroh dhewe sik to nggih. Wong wedok iki pengapesane nggih mbok lem, mbok sanjung, mbok puji. Halah mongkok masak sregep wis to tenang. Nene mbok lokne titenan ngendorok patang sasi moteka kowe. Lho kula wis biasa kok Pak pengatenan. Jenenge lek jenenge sing diusengeni mbok wedok wis rutin, mulai kesoren kok dungare wis teko omah nek kedal mampir nyang endi tak bingung to.
siang juga kerja, malam juga kerja. Kapan prenya? Jangan khawatir sayang lo ngaten. Ya Allah, lek bojo kula muring-muring Pak aturan agama rungokne, ra usah dijawab. Ben sak kesele leh muring-muring tot nih, delok kok kadon rungokno kok kaduan. Apa masalah ben karo midar-midar kena sak kapokmu aku salah tak urusi. Ben tak tinggal rokok kesel pola dhewe ta nggih. Bosa wis bar muring-muring tak limpe kok mburi, tak pijet golek 40 cah kula ngaten. Nyet langsung dhek kaget tak suwuk jopo-jopo langsung turu. Pamintaku sing liyep-liyep langsung iki. Nimasituase hatut runtut tansah reruntungan langsung ndlosop dadak. Ayo turu. Ing sarino sawe ngine ayo bu rukun sedina suwengi nabi rak wis dawuh lho katise yaumun bin waliyin adil khairun min ibadati sitina sanatan sedina suwengi dibujur rukun pengumuman NU iki sedina maknane gak cocok mangkat nggih antar lafal mek maknane gak padha kembayang kula katik iki gek biyen aku ngaji nang sarang Mbah Zubair apa-apa mumun ngaji nang kerabak bae maksud nek maknane gak sedina wali adil gak sedina suwengi dibujur rukun nggih sedina suwengi dibujur rukun gak padu blas gak geger blas kuwi ganjarane ngungkuli ibadah sunah suwi dak taun. Mula lek arep perang mek bojo selingkis-lingkis klambi, swidak taun yem, swidak. Gak sida to. Eling swidak rukun. Nah, enake. Mula kula pas tembang dadang guru stase, atut runtut sedina, suwi ben entuk ganjaran swidak taun. Anak sing wedok, sing lanang muring-muring pengepesane sitok bu wong lanang ki nek muring-muring opak ngrembogone ngisor akeh apese tenan ora guyon. Mutunan coba bantah bahaya, mbok jawab bahaya. Dibenke golek kaca sing rondo ombo sak meja tek ngarepe ben roh pecical pecicile dhewe. Ora praisin. Nek kesel sampean nyedak. Pijet pundak untuk 40 mbek disuwuk. Kerwo mudo mudane sang Prabu Kresno sayuk rukun ora kaji apa itu sayuk rukun sing siji jawab sayuk rukun ro kancane ayo panjake nek ngamini tik ngono model Sallallahu Muhammad nek isih duwe dosa mbek bojo ndang njuk sepura karo wong tuwa ndang njuk sepura karo tangga njuk sepura sehingga pulih kesatuan pulih persatuan ketok sengkut gumegut gulu ketok sengkut gumegut kerukunan lan persatuane nek rukun apa kuwi enteng nek guyub apa kuwi enteng cek iku bangun cek iku diprogram planning kerja apapun nek rukun guyub insyaallah cepet rampung yo enteng disangga yo enteng dirasakno insyaallah Allahumma mangkane monggo sing dosane kali Allah ditebus poso teruske jamaah aja pedhot. Sing dosa mek menusa sosial kemasyarakatan hubungan nggih interaksi sosial luput kali wong tua tangga bojo kabeh pun ayo sing kliwatan keinginan dibaleni meneh dijaluki sepura insyaallah nek wis gelem salaman nabi dawuh setengah saking paite musofa khas salaman iku yudhibul ghil iso ngilangi mangkel iso ilangi dendam iso ngilangi ancaman gak mau apa ngancam gelo mangkel nek digawe salaman ilang gelane balik kosong kesian gak digelo blas wis gak dimangkel blas balik halal bihalal kosong kosong gak punya kesalahan kembali kepada titik normal meleh kosong kali Allah kosong kali tonggo kali bujukan wong tua timbule saiki dadi Idul Fitri monggo ditulis sing sak bare poso wis resik kabeh niki aja dikotori meneh qad aflaha man tazakka bejo wong sing wis ngresiki dosa kali Allah lan menungso lek wis pas kaya ngene iki diteruske sing sae-sae ditinggal sak kuwate sing mboten sae dadi sok kita suwan Allah
ora cidra gak rugi gak nlongso ning tu pibo mulya ora harjo pejah gak susah gak ana musibah tapi guyu bungah mergo entuk pungkasan husnil khotimah ora krasa jame wis 10 punjul 10 wis dibel pas bagone gedung jati niki ngingik iki eh insyaallah eh nek diteruske nggih dereng rampung 400 sik dangu niki tapi kok tak terusno sak kidung jati nggih tur nggih insyaallah kita niki ya jenenge paringi umur panjang sehat walafiat mungkin lah sik sangat mungkin kepanggih teng sanes panggihan sanes acara dalu menika mugi-mugi kanthi ngaji sing dijubuli halal bihalal niki kita sedaya saged mundhut hikmahe mboten sanes gak tambah kendul ibadah terutama salat jamaah gak tambah mundur nek terus Quran tambah kenceng le maca Quran kenceng le nata kerukunan bina persatuan kebersamaan insyaallah rukun sak grup nggih pulir rejo niki sedaya sak kanca Nahdlatul Ulama tingkat MBC Ranting akhiri bersama para masayah Nahdlatul Ulama besok bareng-bareng diarak kalih malaikat Allah teng swarganipun Allah Subhanahu wa taala Allahumma amin ya rabbal alamin bi barakatil fatihah a'udzu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin a'udzu billahi minasy syaithanir rajim bismillahirrahmanirrahim allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain walhamdulillahi rabbil alamin allahumma ij'alna minal 'aidinal faizin wa minal mudhnibinal maghfurin wa minat taibinal mutakabilin wa min ibadihi salihinal muttaqinal muhtadin Allahumma yassilana umurana umurad din wa dunya wal akhirah Allahumma salimna min afatid dunya wal akhirah Allahumma ji'alna wa ji'al awladana min ahli ilmi wa din wa min ahli quran wa min ahli zikri wa min ahli ta'ah wa min ahli ibadah wa min al khair wa la taj'alna wa iyyahum min al jahli wa min al su'i wa min al zaghi wa min al ma'siyati wa min al dhair rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama rabbi ij'alni muqimash shalah wa min dhurriyyati rabbana taqabbal du'a rabbi hab lana salihin allahumma tawwil umurana wa sassadana wa hassin a'malana wa nawwir quluban wa hassin maqasidana wa syar zakona lisan wa sa'an halalan tayyiban baraka rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban nar wa ad'ilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghafar ya rabbal alamin subhana rabbika rabbil amma yasifun wa salamun al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin mekaten semanten saged kula aturaken kathah kekirangan nggih kula matur kesalahan nggih kula matur terutama dengan Pak Lurah Sunarto dan sedaya warga perangkatipun sedaya tokoh masyarakatipun sedaya warga jamiah Nahdlatul Ulama tingkat MBC Rantingipun kula nyuwun aku samudra pangasih kathahipun ja'alana wa iyyakum minal aidinal faizin wallahu muwaffiq ila aqwamit thoyyibin assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh salam Muhammad.